Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, malam-malam base camp burung perkutut ya PLN Borobudur iki belum datang. Sing wis do teko lagi Pak Kasyono karo Mas Aji. Ya, Aji kakak kae. Ger ya si kopi pahit wae lagi iki. Iki karo Pak Kasyono sing kek apa Pak? Iya. Kayak kesel awake. Satu hari gantang perkutut ya kesel awake. Asik. Ya. Adus urung isik wis isik. Padha wae to. Padha wae. Ya kayak ngaperamen kok. Kayak kerja. Malah disetelne to Pak, ayak cipta Pak. Lho, karo nunggu kanca-kanca, karo ngopi. Apa nih? Ora ditutup. Ora ditutup bang abah. Aku mau wis. Aku tiba nang ndi? Tahu ora tak gowo jenenge omah ora tiba nang ndi. Oh, kari ke lapangan. Lapangan aku tak wujud manut. Pokoke nang ndi lapangan yo ora deh. Ini aku ora yang ngopo. Ya, Mas. Ini, atau kok ngobrol-ngobrol ro aku ro Pak Kas. Ya, kasai. Ya. Pak Kas. Jaga kok. Ya kok gendek wae ya. Aujune ra mlebu nek ado-ado cedhek setengah badan. Setengah badan iki. Nah. Ayo Pak Kas. Pak Kas, ini Pak Kas. Wah, Pak Kas malah ndelok susu. Alhamdulillah susu. Tuh ora. Nah, hahaha. Sekali. Nah, dene iso sekali ngono. Ayo aku yang gede ayo ngene. Ning iki rawan iki rodane. Yo ora ngger. Mantepku ngene Mas Bro. Dia tangga jalan ini ngene iki kadang Tapi ya jempol lah ya. iki rai iso aku ora tekan. Telu ngene iki jempol ngene. Nah, Yo ora awan iku. wis sak-sake sak nyamanmu sing penting ora goyang. Ya takoni Pak Kas iki. Pak Kas. Iki malam Senin. Senin Senin apa Pak? Senin apa Pak Kas? Senin Kliwon. Lah, delokane kok ngene sik nek ngerti sik Pak. Yo. Jelas. Ya saiki iki jaman iki wis nganu. Jaman iki wolak-walik donya dadi niki Selasa legi Senin Kliwon Selasa legi. pasaran apa Pak Kas? Sesuk pasaran berarti ya Pak. Muntilan. Muntilan ya. Muntilan sesuk iki muntilan sik. Yo ngevlog mulan ayo. Napa? Golek bajing. Pasar Kowe Kewan. tuku bajing. Heeh. Tak terkene nek tuku bajing. Ki apa bajing? Ya di Tuku luwak nek adiku Wah. kan nemu tenan. Alah galak to luwak itu Pak. Moga. Wis. Nek tak tiliki wis ora jinak meneh. Oh, so. sekuanaan rata dicekel paling. Dibeli. Kurang dibanding kurang apa? Kurang lulut to. Jadi nek lulut itu tak tuku. Di kanca regul mbiyen. Nemu tenan. Kita kabeh ra. Tok. Bajing kok nek pakanane apa arepan? Bajing yo gedang. Di zoom ngono wae sing tangan kowe sing maju. Iki lek keceraan kok. Pakanane apa? Gedang. Gedang. Ini saka bayi kan saka apa? Saka anu kan susu. Susu yo susu gedang. Karo nganu, apa jenenge? Wis gede gedang. Nanti sepatnya susu. Apa kayak kambil. Ora nek kae kan clumpring. Lho lah Beda ana loro. ning alami kambil ya pakane. Yo kae kan bajing clumpring karo Singo. Hewan. Singo. bajing gak pernah loro, clumpring karo nganu. Gelut Sing karo turut ta sing incik Ah. gelanteng. cangkeme karo sing papak cangkem. Oh ya ding kayak kambil ya iso ding. Nek sing papak kae serangga kae mangan. Wah, iki nyokot puno. Ndelok nganu. Apa? Kuwi ayo Pak. Gambar di video. Pinter-pinter iki. Ngono kok wis go balik kabeh Pak.
kutute. Ngono sing go Bali. Urung iki ceritane Pak Kas. Urung go Bali kutute nang omah trauma. Apik tenan ngene mangkon. Wong Lucu. wingi anu dipangan ula sih. Ya kuwi ora pangan ulo jane Pak Kas. Malah ulo sampean iki. Halo Pak Kas. Ulo welang. Iya. Dadi asin katuranken sampean iki. Wis digebuk aman to. Biar go Bali meneh. Lah kok kuwi jane njogo kabeh ya trauma nek pangan ula iki. Pangan ula malah repot ya ta. Wah, aku pas aku Bali kan. Go Bali langsung muni. Mungkin aku pas baratusnya kok on suara muni ya. Nek jibuki kapan sih? Ya mau aku kok kene mau. Apa aku ora ngerti lho ini ini. Oh, muka gue turu. Oh, turu. Ya turu saka lapangan turu kesel. Yo, suara pepanas langsung pepanan kok. Suara panas langsung ngombe es teh ayo. Aku manjeruk mau. Manjeruk Bali kayak kok nyutan bare petan. Aku racun sana, itu kumprina terus. Biasanya kopi pahit. Malah kemebyar kopi pahit. Sing arep rene sapa iki sing ana? Kapan gak sithik sesuk. Story neh karo nonton-nonton nih. Enggak mau bilang. Kok ning lapangan mau ora disipuk kabeh. Iki gak nakoni Pak Kas iki nek sak-sak. Oh Pak Kas, iki petuah-petuah apa Pak Kas? Babakan Cerita zaman nome biyen sak umuran ngaji sing paling wah nek ono Mbah Suyut penak iki. ngaji. Heeh. Ngaji iki petuk aku ngene. Kamu baca Mbah Mojo Mbah Suyut. Ayo. Malah ra tau rene. Takon Pak, tenggonku Pak. Ngopo tenggonku. Panek kon cerita ya. Ini berapa itu? Makanya ditangkap dadi kae, Gong. Mbah Suyut. Wawancara itu. Pegaran menoreh bukit menoreh iki. Karepe duwe narasumber ku Mbah Suyut ngono ae. Menoreh biyen kok indah. Dua. Kayak dari 5 wae urung dicipok. Jadi arep lotisan sih, arep lotisan. Ya sih tak gaweke apa pakele. Pakai Nek isih ono. lomboke. Lomboke. Gula Jawa jelas iki. Oh. Tuku gula Jawa Pak. Gula Jawa tuku ayo cueke. Teng ngopo ta sik kok marah rene. Ya pas ngene kok. Raine mikile wong loro malah. Yo Pak Kas betu kok. Makasih loro untu. Oh. Teng loro untu. Kayak ora semangat, kayak suwi. Karena saking sehatnya Heeh. tidak pernah sakit gigi. Mosok. Iya, Apa resep ora tau sakit gigi apa, Pak? orang Ini masuk saya- angin. Ijazahnya anu komplit kene. Bisa. Hmm? Bisa. Apa wis protol. Bisa. Ngono kiwa tangan ngisor dhuwur wis entek. Iya. Airan wong inang kok ya. Di sono dong inang nuntuni dodo wae. Kene enak lho minang. Minang enak pahite ra umum getir. Ayo nek kuline yo Enak enak. kulino enak, tapi kaya rokok ngono iki ana ora. Heeh. Ya wis Aku wis tahu aku dicokol mbahku sih. ora nginang. Yo nginang. Nggo kinang to. Nek mbahku dia mbako. Kuwi nyusur kuwi ora. Oh, nek nginange kepiye? Ya godhong di mamah kae godhong apa Mbak Pak suruh kayak injet kayak apa kayak Disiak dicokol mbahku ayo kuwi. dikon mamah Ki apa to mbahku njaluk mbah ngono dicokol ki tenan. Yo ngene. dikon mamah ya. Teh mama yo panas pedes ae. Panas pedes ora. Kan enak apa ke buah apa ke kayak apa enak ya.
Ning untune dadi kuat-kuat ya sing Abang-abangnya? buah apa buah apa? Buah Jambi. merah. Buah jambi. Ya, terus ora campuri apa-apa ya? Yang Papua kae. Heeh. Ya karo nganu buah kinang kuwi, apa? Pinang. Apa buah sing meh Pinang. pinang. Buah pinang. Buah pinang. 10 menit. Belum menit suwe tenan. Sedih. Sedih. Dulu sampean kene iki sing ngenten-ngenteni ya. Ngenteni suwi ya. Jadi ini tak gantian dhewe. Lho aja ketokke aku. Iya ora. Oke. Dadi iki kameramenku mau wis kesel ngene sik. Posisine ngene sik. Iki ngene ya. Yang ngarep. Lah kulinane tangane iki. Ya ora. Anu apa? Ora Niki dipentoke. Ini dipentok. Samanda. amane kulino to ya. Kulino. Ora kulino ya malah kebo. Kameramenku iki rupane kaya nom-nomane Kakak Sleng to. Kapan kok aku. Kakak Sleng. Ning nyanyi fales. Nyanyi fales ra iso nyanyi ning kaya Kakak Sleng ngono sih. Nek sing iki Mbah Kas kaya Kosblos. Wingi ra ono ndelok Kosblos kok, Pak. Ora. Jenenge. Nang ndi to? Lah kuwi kan ulang tahune Taune oh Pak Zabudi. ya muji. Mau kae panggung lapangan mau kae. Oh. Panggung lapangan lah ulang tahun kae. Coba bedekan yo. Coba. Kayak keto. Wong kulon kono iki. Weh salah kabeh. Bedekane salah kabeh sama sing teko bedekan. Karo ngevlog iki, Pak. Telur lorek. Silakan. Amin. Oh, ya, teko kumpul-kumpul ngene iki wis sahdu. Aduh kancane to. Ini kaya ngetrip karo Mas Deni ta wingi statusé Mas Deni. Nggih. Nggih ta? Mas Deni. Musuhan teng kali. Sik aneng kali. Minggu prei sesuk mangkat. Minggu prei. Besok berangkat. Oh, karo Mas Asfarone. Nganune malah mati wae tak tiliki malah mati kentekan wedang mati. Sing wedok Oh, si bor atau ngecek? bawa kan iku sing nggen kula kan nek turah loro bawa siji-siji ya ngono malah nggonku sing mati sing wedok. Dan bawa niku dirasa dilulutke teko channel kecendhek. Terus kekurungane tak isi gek cemani terusan. Kekurungane tak apa ya, Mas? Wah, mboten apa. Nek wis nembung ini lak halal carane gitu. Aku penak. Ora haram. Ha nembung mending nembung ngarep. Wis lanang-lanang tak ngene omah, Bung. Endi? Serana sing anu sesuk nek ana pelepasan tak jipoke sik. Pira siji apa loro? Apa telu? Loro. Hah? Loro. Loro. Ya, Kandane ya siji sik ning. siji ra kandange ra ana kok njaluk loro. Oke wae kan. Nah, positif wedok e. Positif wedok e. Wedok entuk culke wae ngopo? Makane kuwi aku ngandani opo. Ndak kae lanang wedok kae tak ternak wae iki. Itu tidak nah. Heh? Ngopi anu Mas Asfaro ning. Kopi nganu Ambara wae sing kok kebo. Sik bar niki tak gaweke tak jekne. Pak Asep lancar to puyuhe? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Telur lorek. Kok telur lorek ta piye ta puyuh. Sesuk nunut ngevlog rono nek wis pas panen. Telur lorek. Tiap hari panen. Tapi jamnya kadang pagi. Kalau saya kerja enggak di rumah. Durene wis gede-gede dong, Pak Kas. Wis buah dong. Duren Pak Kas nandur duren. Kotelo kae. Kotelo. Nandur duren Pak Kas. Metune kotelo. Ayo Ora apa-apa sing penting. Iya gak Pak Kas ya. Ya iki awal durene metune kotelo. Yo duren ning
ora gelem mateng sempurna. Sepenting kan enak Pak Kas. Ora iso mateng. Sepenting enak iku arep kotelo kaya gedang. Ya penting kan enak. Saya larang nek ngene iki Cuk. Nek nang anune murah Panggung. Piro murah-murah. Lah nek 15.000-an iki cekel. Endi? Ya nganu to endi? Saya iki duren opo? Lah nang petani ku nek tuku duren wis nang pinggir dalan kaduk regane 2 kali lipat. Nek nang petani ya kali bawang. Aku krono kali bawang mah ganden-ganden regane kok. Sampeyan tukune nang petanine apa ngendi? Ya petani pinggir dalan kan nang ngene. Ayo itu nek pinggir desa. kae nek aku ki mlebu kae to. Nek sing petani langsung engko dibengi. Ana pedagang dhewe. Nah, engko pedagang iku distorke pinggir dalan kae. Ana sing langsung diopel langsung didol dhewe. Tapi nek nang pinggir dalan kuwi tetep wis tangan kedua. Regane wis wis pilihan lho. Wis apa? Masane meh arep entek kae lho murah. Nek awal-awal ini larang ta. Yo nek petani ini beda, Gung. Pomo kowe nek kono niki pira 70.000, paling kono mek cekel 30 yoan. Ya aku ro Patrick kae. Cilik sak kepel ngene iki ta. Ya nek nek adit luwih cepet le njipuk. Karo tengkulak liya ya bejo. Wong kadang mbok-mbok njipuk saka sawah to. Aku ngerti aja nek kae murah. Wah iki mesake iki ya. Kae larang mesake. Ora le kuwi gak aku ro Patrick iki tekan kono mah nemu ya. Apa? Le nemu karo le tuku, enak le nemu. Apa? Nek ra isine njipuk. Mateng tenan kok. Nah, Goblok iya. nek tenan. Ora dadi taleni kok piye? Ya nek pomo sing wis nang dalan kae wis pilihan biasane. Nek awak dhewe langsung nang petanine ade milih sian. Ya uru Patrick kae bola-bali rong tahun iki ya. Pertamane kae enak campur kopi ya tidak bisa. wong nganggo 100 untuk 10, untuk 12. Nek go juga kopi angkat tangan aku. Wah, pahenak aku. Ya enak. Bisa aku dhisik Panas wong kopi wis panas karo yo nek awak ora apa aja. rafit aja. Nah, Biasanya deg-degen ya. Beri karo Pak Yok Ayo mesti we paling kulino nek awak-awak wis ning yo nganu Mas panas ning awak panas kula ngrasake panas kok. Ngrasake. Kalau entek siji ngono misal rombak-rombak wedok wis rasane Wis ada panas iki. gini. Wis kandel ane krasa kandel gitoke leren. Bebel. Bang keterusan kok. Terus ngombene anu kok le ngilangi ngombene nggawa kulite duren itu. sing nyamar iki nek duren karo Coca-Cola kuwi sing anu gas karo gas to ya kan. Nek kopi iki ra patek Karo soda ngono to. Heeh. Karo soda. soda. Faktor wis ning ati-ati. Nek enom ngono biyen mbok pira-pira ya. Pirang-pirang dina. Cuman ke 40 Munggah. wis. Apa wae kopian wis. Agak iwak pitik sing putih ayo kopian wis. Kopian ya wis gegel. Nek ra taune kopi duren iki deg-degen. Deg jantunge ta. Nek wis kok di mantep pisan ora apa-apa. Le mari degen le tanggung-tanggung to wah iki aman rayo. Nyepet kele diceluk malaikat. Ya iya kuwi. Ini malah saya ada deg-degan. Aku kan Ora-ora laga jantungnya wis berdetak kencang. spot jantung lho iki. Dimintip malaikat wis nyelok ini. Ini yo deg-degan. Cepet darah tinggi ya. Ya wis. Tensinya darah langsung naik. Iki aku mameran mak Mas Yanto. 19 menit tutup ora iki pas sambung. Ya emang kok 20 sisan 20. Ditutup ora ngre. Protokol lan pateni wae. Iki 19. Bocah iki lucu tenan ngono nggo kabeh. Sopo tadi? Agus Sami. Indonesia itu. Wah di tanah Pak. Orang iki nyanyi. Nggih. Idol. Nah, ya idol tapi editan. Gaya Iki karo juri wis beda. Ora sak panggung kuwi. Ora sepanggung. Dadi aku nyanyi dhewe terus diketok-ketok sampai juri-juri. Oh, Ngono.
Dadi ora setuju asli. Saya sampean yo. Ayo jamane AI to. Yo iso. Iki nek ora percaya ndeloke Mas Agung ya apik ndelok nek ra ngantil ya. Ya apa gumun Indonesia Idol to. Oh iki talent ngono kae. Iki saiki nek ndelok ngene iki para Mas Agung Nur Saladin ya. Delok wis tau mlebu TV urung Mas Agung. Ya jadi ngandel kok. Hak cipta tuh. Ya wes yuk, terima kasih untuk semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di Sing subscribe. idol.